Nampa dawuh saka ngarsa dalem ingkang sinuwun. Kalengan iki Juwita Ratu nyupena ana bocah sing bisa bengkas karya. Bocah saka Dukuh jeneng Damar Sesongko. Amangka dawuh ngarsa dalem kuwi mau supaya aku goleki Paman Patih Haryo Lugender. Tanpa mong Paman Patih ra bisa ngupadi kelakon dadi pangewaning praja Majapahit. Paman, Paman Haryo, kowe kang suwan, Paman. Paman Haryo, pikantuk dawuh ngarsa dalem ingkang sinuwun ing parikedah kula suwan ngersanipun Paman Patih Haryo Lugender. Yen wis takon sapu jagong karo aku, mesine kowe ngerti dawuh apa ngarsa dalem Juwita Ratu. Juwita Ratu nyupena, Paman, wonten ingkang saged bengkas karya lari saking Dukuh kekasihipun Damar Sesongko. Amangka dawuh ngarsa dalem kula wau tanpa mo Paman Haryo kedah ngupati menawi boten saged Paman Haryo bagi kagem pangewan-ewan ing praja Majapahit, Paman. Koncar. Nggih. Sago isih durung karuan upama selak aku isih durung karuan. Mulane sawetara ya andun slamet. Aku tak ngereka daya, tak golekane bocah kuwi mau ya. Kalau rencang muji, mereka sagedipun ninggal kesempatan pamrihipun Juwita Ratu. Ya santo tak tinggalake lho, pencar ya. Ih. Panci rada abot. Dutane ngersa dalem supaya aku goleki bocah sing jeneng Damar Sesongko. Jalan ngersa dalem oleh wisik oleh palampita sing bisa mbengkas karya perkara negara Majapahit mau bocah sing jeneng Damar Sesongko. Wah. Jur ngono ngendi nggonku ngupadi. Saumpama nganti aku ora bisa utawa aku ora saguh, mesti aku dirocek. Penggawa aku sangka praja Majapahit. Wah, belahi, belahi. Terok, ter. Mo. Setra kumintir. Gih. Ora lho. Rama kok gembreneng dhewe. Nek ana perkara ayo tomo dirembuk karo anak. Ben anak ki ngerti. Jane ki aku mesake sampean lho, Mo. Sampean ki wis tuwa. Aja nyangga sing abot-abot. Paribasaning mikir-mikir sing abot. Apa tegunane anak layang seta uga langkumitir? Mitir. Setra kumitir. Nggih, wonten napa, Mo? Panjene ngaku nampa duta saka ngarsa dalem, Le.
abot lanangele ora kaya ing dinane iki. Mah. Sampeyan matur abot angel ora kaya dina iki. Sing tegese pripun, Mah? Jane wonten menapa to? Rama dikon goleki bocah sing jeneng Damarsangka tole. Jalaran ngerso dalem kuwi mawis nyakinake oleh wisik sang ngersane Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing bisa ngrampungake perkara antarané blambangan Majapahit ya mau bocah sing jeneng Damarsangka kuwi mau. Damarsangka. Saumpama Rama ora bisa ngaturake, sak ora ana Rama ora bisa goleki bocah sing dikersakake kuwi mau, Tir. Nggih. Rama bakal dirocet penggayaning saka negara Majapahit. Coba lho penggalian. Nganti kados ngaten. Lho, iya ta. Kados ngaten. Umpama ora ngono Rama tangih lamun bingung penggaling jinane iki, Tir. Damarsangka. Apa kowe ngerti? Jajal kowe apa ngerti? Damarsangka kuwi mau, Tir. Mun genah ta, Mas, saking pundi? Bocah saka desa sing jeneng Damarsangka. Ngerti kowe? Lah. Mosok ora ngerti kowe? Lho, jenengan Damarsangka. Pun genah saja kok. Genah piye iki dhewe bingung kok ya. Piye mau? Piye? Sasangka. Ora. Derek. Oh, iki kok njak guyon wae kok ya. Yakin. Ini mau. Damar sesongko. Oh. Genah niki mau. Pun tenan toh. Nggih. Wis genah. Iki mau kok. Wis seru kowe bocah e. Bocah songko gedhi le. Anu. Tiang nyuluh welut niku. Ya kok mong nyuluh welut. Lah nggo damar. Oh, bocah ngawur ae. Kon desa lan. Setra kumitir. Nggih. Coba saiki du tak utik trotir ya. Damar. Damar kae damar. Umpama wis disumet mesti madangi jagat kang ana ing sak cedake damar kuwi mau. Tegese sumunar. Ha iya. Nah, nggih. Pun genah. Sesangka. Sesangka kuwi tekaning tanpa sangka-sangka. Dadi ora bisa ditentokake. Madangi tanpa kasangka-sangka. Genah to. Apa kuwi? Lah niku teng Tegalan lip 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 lip. Oh. Lah konang kuwi. Lah nggih niku. Wis dikersakake dudu kewan lho, Tir, eh. Oh, bocah gemblung. Pun, Mon. Kula kok njur kelingan, Moh. Kelingan kepiye? Niki nek boten klentung nggih. Damar Sasangka kuwi bocah saking desa, nggih to? Nah, iya iya. Nggih saking. Nek kula penggali lho mong nggih. Damar Sasangka niku kok wonten gandeng jenenge kalih Damar Wulan mong. Bocah sing saiki ana ing jero ning Kapunjaran. Nggih, bocah ing Pakunjaran ya. Damar Sasangka yen ngono padha karo ku tembung sanepan. Nggih. Diibaratake karo bulan kae lho ya. Saged madangi jagat Majapahit bocah saking dusun. Nggih to? Oh, kira-kira kok to, Mo? Iya to. Trotir. Wah, jebul kowe pinter le. Saged napa bocah niko? Lho lho lho. Bocah sakti mandraguna kowe wis tau ngrasakake apa ora ngerti keluyane bocah kuwi senajan saka desa. Lah mung kowe tandhing kuda karo Damar Wulan ora tangih lamun menang jare. Mboten nate menang kula. Ya iya. Ya wis setra kumitir ya. Wis kados pundi. Ing dinane iki aku wis bisa meyakinake. Rama wis yakin. Damar Sasangka sing dikersakake ngersa dalem kae mung bocah sing saiki jroning Kapunjaran ya si Damar Wulan. Damar Wulan sing kudune bisa madangi jagat Majapahit. Kira-kira ngono. Jur Damar Wulan kaduta wonten ing Kabupaten Blambangan ngaten. Kira-kira ngono to, Le. Jalaran tak ngene to, Le. Aku nampa nawala saka ngersa dalem. Yen aku wis ketemu bocah kuwi mau, nawala iki supaya diaturake marang bocah kuwi mau. Oh, ngaten.
Nggih. Arek ngono sawentara lho ya. Mumpung perkara iki isih durung kedaluwarsa, mundak dadi pangarep-arepe ngersa dalem jeng Juta Ratu Jalan Rama nampa duta. Aku tak suwano ning kapunjaran ya. Mun sewu, sewu. Lah piye? Mpun jenengan riyin. Ingkang mlebet wonten pagunjaran. Kersanipun sita kalih kumiti riyin. Oh nek ngono karep ndisiki laku suwano ning kono. Nggih. Ya wis kira-kira utak udien mbok menawa pancen dadi kasunyatan iki. Ning mangke jenengan sumusul nggih. Ya tak susul kok ya. Tir, ayo. Monggo. Ajaran. Suwe banget nggon kumapan wonten pakunjaran. Pancen aku dhewe wis ngerteni. Yen aku duwit kaluputan lawan wong ing Majapahit. Nanging ibu opo pancen ora krasa yen to aku nemai lakon kaya ngene. Kanjeng Ibu Palupi, pangestu panjenengan ingkang kula suwun, enteng putra mukya antuk kepadang saged kasembadan ingkang anjas tamarulan teko ing papan pakunjaran wong aja niken saben-saben sliramu iki mau tetulung kelawan aku. Nang aku isini mau mesakake kelawan sliramu niki nang jasa. Kang Mas Damarulan. Kepepke mau wis dadi antepe jeneng atiku. Yen aku ora bisa pisahke marang panjenengan, Kang Mas. Sliramu nibake rasa katresnan kelawan aku. Ora. Apa ora bakal gedung-gedung ing wisuk niki nancas semono. Awit to. Aku bocah saka ing padepokan. Ana ing ereng-ereng gunung papanku. Nanging sak baline siliramu putrane pepatih dalem Majapahit. Apa wis mbok pikirkan di wening atimu aja. Kang Mas Damarulan. Katresnan ki mau ora mawas bondo donya lan pangkat derajat. Ning ati pamitane. Senajan to dheweke ki mau sugih. Ora kekurang bondo donya, yen aku ora nduweni rasa tresna babar pisan kabeh ki mau ora bakal kelakon Kang Mas. Tidak bagi mau katresnanku mung tetibak ni marah panjenengan Kang Mas Damarulan. Senajan to papat jurung panjenengan mriku wonten ing karang perdesan orang dari pondok donya ning lahir batin aku tresno marang panjenengan Kang Mas. Iya. Yen tur mikir aja semoro turu tresno kelawan pun kakak. Aku bisa nerima katresnanmu. Marem rasane jenengan iku. Cit kates ngeten. Iki kedahe pom pancen buktekake nyata-nyatane to pancen tresno banget. Tresno banget jenengan atiku. Marem rasane atiku Kang Mas. Mindah kaya ngopo swarga ning uripku yen to bisa kelakon brayan kelawan diajeng iki Kranjas Moro. Niken. Kados pundi Kang Mas Damarulan? Ojo aduh-aduh kelawan aku yo wong ayu.
Kang Mas Seto, Kang Mas Kemitir, laki teko ngendi to Kang Mas? Kok ora kondo-kondo lek pancen ngarepe rene? Ya, kok bunga batin ya? Adi Kemitir, kados pundi Kakang Seto? Ya ora maido. Pancen titah kuwi yen toh lagi nandang kasmaran ya ngene iki. Kados menika. Nikah aja semoro. Bener. Donya kuwi paribasané kaya duweke wong loro. Nadyanto ana sedulur sing mapan ning kene nganti ra weruh. Hah, wis ra maido kok ya. Kaya ngono lah. Bucano. Aja semoro. Kang Mas Seto. Pun Kakang gak takon karo kowe ya. Kowe banget tresno karo Damar Wulan? Ah, tresno banget aku. Kosok baline kowe Damar Wulan. Kowe tresno marang adikku Anjasmara. Pangapunten Gusti Layang Seto. Menawi to niki Anjasmara menika ndhawuhaken raos katresnan kalian kula. Nggih kula tampi Gusti. Bagus. Ya. Yen to pun Kakang nyawang wong kloron sing caket kaya ngene iki mau lho. Kadodhok janing jroning batinipun Kakang. Kaya-kaya ora mentala yen to kapisahake. Nun sewu menapa panjenengan sampun nyaruci bilih kula menika kegandengan kalian diajung di kalian Jasmoro. Marulan Iji. Kaya ngopo bayi Anjasmoro ki adikku. Iji. Anjasmoro ngrasake lara. Aku lan Kemitir yo ngrasake lara. Nang penjelasan nyatuk nyarujuki Iji. Ya. Seto. Ya aja kaya ngono to. Mbok anggap apa aku iki? Ngajeng panjenengan menika mboten nyarujuki bilih kula gegandhengan kalian diajeng niken Anjasmara. Nanging kalenggan menika panjenengan sampun sarujuk. Nggih kula remen to. Lah ngono to niken Anjasmara ya remen ya remen ning aja kaya ngono. Kakang Seto sapa, aku sapa? Ana papan kene kok. Anjasmara. Kemarulan. Iji kula. Pancen aku nyarujuki nggonmu sambung sih katresnan. Ning jane yen to kowe iki durung resmi dadi pinanganten. Jan ora patut lho. Lho menika mboten pari. Ngene lho. Nek tegese kuwi durung patut nggonmu gandeng tangan. Ah. Kang Mas Seto iki aja kandha kaya ngono kuwi to, Kang Mas. Lah wong sedilut wae aku ora mrenak wis rasa kangen kok ya. Sedilut iki lek saka nggonku weruh. Nek aku ora weruh. Aku ora nyapa-nyapa mekur gandeng tangan ya, Kang Mas. Iya, diajeng. Tenan ya ora ngopo-ngopo tenan ya. Ora apa-apa kok. Ya wis. Anjasmara. Dalem. Yen to kowe seneng. Pun Kakang ya melok seneng. Sama juga seneng Kang Mas. Ya. Ning. Ono apa ya, Jeng? Sejane kok gaten. Sejane bingung to Kakang Seto iki ono apa ya, Kang Mas? Jane ning apa to Kang Mas Seto? Menapa kok nang Maloko ngono lho, Kang Mas? Kulo kagungan kalepatan Kang Mas. Ora. Apa Kanjeng Rama? Apa Kanjeng Rama arep nyeneni aku? Ora. Jane ning apa to? Ning anu ya. Bisa tutup ora iki? Jane apa ya, Kang Mas? Apa ki ngangel aku didadekke manten ngono? Wis dhisik to perkara kuwi gampang, Dik. Ning ya wis. Kaya ngopo bae aku kudu blok karo kowe sak kloron. Utamaning marang kowe Sidah Marwulan. Teman Wulan. Iki Kang Mas Lanjut.
iki kabar sing dak tampa. Pancen Damar Wulan dikersakake dening Kanjeng Jitoratu. Dalem niku, waduh, matur nembah nuwun saderengipun Kang. Dene kalenggan menika kula dipun kersakaken Kanjeng Jitoratu. Rak men diajeng ing Kranjas Semara. Aja bungah dhisik. Tak critani ya. Inji. Kanjeng Jitoratu dawuh marang Kanjeng Rama. Menawa ing praja Majapahit bisa ayem lan tentrem. Paribasaning ora ana pemungsuhan antaraning Majapahit kelawan Blambangan. Kabeh kuwi mau mung saka kuwi. Amargi saking kula. Ya. Kalepatan kula wonten pundi, Kangs Lansit? Ini lho, urung cetha. Majapahit bisa padhang ora ana memungsuhan antaraning Majapahit kelawan Blambangan. Inggih, inggih. Kabeh mau mung saka kowe. Saking kula. Heeh. Mula janiki jeng sunuwun sesembahan putri saka Majapahit ngersake kuwi tindak ana ing Kadipaten Blambangan. Kula timbadhe dipun kersakaken Kanjeng Jitoratu, kula ingkang supados nuju dhateng ing Kadipaten Blambangan. Bener, wigatosipun. Menurut dawuh Kanjeng Rama, kuwi bisa ngendarat Adipati Guru Bisma Minajingga. Cilik kowe bisa ngrangket, gedhene kowe bisa maca janggane Minajingga. Kowe bakal nemu kamekten, bakal nampa undhuan saka Kanjeng Ratu Kencana Wungu. Tegese to. Kini opo kok Kang Mas Damar Wulan sing dutus? Kamangka praja Majapahit kakeh, ya ki mau prajurit sing jenggong-jenggong, akeh prajurit sing sekti mandra guna. Kini opo kini Kang Mas Damar Wulan? Adikku Anjasmara. Kabeh ki mau wis